Yuk. Ya. Sing buri lho segane. Yeah. Kok cendek teman Thomas? Lho kae sing marai pasukan pemadam kelaparan. Lah iso cendek teman ya. Senengane cendek-cendek oleh ngono. Lah iso. Senengane cendek-cendek tenan. Mas Bayu. Mas Bayu ini mang nganti Mas Bayu nih. Sasah mburi. Oh ning arep Mas Bayu nih mangan ya. Ya ndak. Kata Yuk yuk. Iki gathering dawa. Semangat ya Mas. Hanya reki rawuhipun kanca manten. Tidak lupa mengucapkan selamat malam, selamat datang. Nggih, dipersilahkan menempati tempat duduk yang telah disediakan. Matur suwun rawuhipun. Monggo dipun sekecakan. Sugeng mirsani campur sari Miko Musik Entertainment. Setunggal lelakon langgam ngimpi sampun Kang Mas. Matur sembah nuwun Cahayu. Langgam ngimpi katur wonten ngarsa panjenengan. Kinarya miyak swasana panglipur